Meruhi telu siji dadi loro wuh telu wutuh lan nyirnake sabarang ingkang tanpa guna marang dumadinku yen wong enggone watenging jagat mangkono kiraku wis ora bisa aran salah wong loro diwarasake kegese diwutuhake maneh diarani awet ing uripe supaya isih tumangkar ngiseni donya lan ngetokake hasil kang akeh anuman yen wong mau wis ora ngetokake hasil nanging malah mangan dhewe mesine mati dhewe ora usah dipateni uwit ingkang wis ora woh maneh uga cepak patine sawise mati bathange wit utawa kewan iku ngregeti jagat mulane banjur ana ingkang mbosokake nganti lebur nganti dadi lembut utawa dadi sari kang alus kena diserot dening tuan kang isih enom ing wasanane aluse bathang-bathang mau nguruni uripe tetuan lan kewan ing jaman samburine tegese rereget ingkang tanpa guna mau saiki bali dadi sari ingkang nguripi lan migunani meneh waduh Bremban ngaturaken gunging panuwun awit saking sesulang paduka Sang Maha Yogi sak nepsu-nepsune wong meksa kudu murih becik lan wutuh akeh wae wong kang nesu saweneh mecah grabtah ngrusak piranti ning omah mbuwangi barang ngakon minggat utawa nyebake marang bojone lan liya-liyane iku kleru banget apa ora luwih prayoga wong nesu mau gawe omah gedhong nesu-nesune nesu anake banjur disekolahake kang dhuwur umpama aja ngajab lara utawa ngajab minggat malah pujinen supaya Maria bodhone dadi pinter aja dipicakake nanging konen sing awas aja kok kon mati nanging malah pujinen dawa umure supaya ketekan anggone mareni marang kesalahane anuman anggepen pituduh ingkang meruhake salahmu banjur udinen iki kabeh mau meruhake marang luputmu cekake donya iki adepno becike sambarang lakon tampanen kelawan seneng minangka wulan yen mangkono mesti atimu tansah bungah marak nyadoh seka sengsara dawake umur lan gampang kesediamu anuman malumpat sampun prapteng witing naga sari mulat mangandhap katingal waduh Bremban cuma pelong raos sing manah kula pindha sine raming tirta windu padang trawangan raos kula Sang Bremban peparenga kula tetep nderek wonten mriki nderek paduka Sang Maha Yogi iya mung wae kowe tak wenehi gaweyan ora suwe maneh bakal tumekaning mangsa kala uduning anugrahan pepakem aku Rama mung wae mara titinen sapa baya manungsa ingkang sembodo dadi wadhahing wahyu anuman nanging kang pratitis nggonmu nuduhake mawas lamun to luput pandugamu yakti bakal ndeder karusakan inggih ngestake dawuh keparengan kula pamit madal pasilan kula inggih pun pamit madal pasilan Bremban
Kaya ora pangling iki Begawan Anoman nggih. Kapundi dawuh Paduka Risang Narpati ngawungga pabekti kula mugi katur sinuwun. Iya ya. Anoman dak tampa gawe bombong rasaku. Semanten ugi bekti kula katur Sang Mahawatih Harya Sengkuni. Saya Man. Apa Ana apa Aku ki ndelik merga wedi ya. Wis kono ah. Wes angel. Mekaten ugi Raden Dursasana. Ya. Kelingan ro aku Man. Ih. Tak tompo Man. Anu Men, kula wonten dawuh. Ora pati nduga mono. Lah kok dadi aku ketemu sliramu ning papan kene ana gawe apa kowe mapan ana ning gunung Kutha Runggu iki anu Man. Ih. Mugi andadosna kawuningan bilih kula nyiswa dhateng Mendita Anyar Katon. Inggih menika guru kula pepundhen kula Sang Panembahan Begawan Kesawa Sidi. Lho, yen ngono pawarta kang sumebar iki bener yen to ing tlatah kene ana pendhita tiban kang Angas Rama. Ih, kaluhuran dawuh Paduka Sinuwun Prabu Suryatmaja. Wah, berarti beritane ora hoak. Wonten apa? Wonten menapa? Tak cethake. Dadak metu meneh. Bener berarti iki bener. Berarti kowe nyantrik nang kene ya to, Man? Nggih. Nggih. Pemban Begawan Kesawa Sidi. Gage. Larapna sinuwun ngawangga marak lawan aku. Dalah para Sata Kurawa kepengin sak pejagong kelawan Begawan Kesawa Sidi. Nyuwun ngapunten. Rikalengan mangke Sang Mahaya kinembe wonten ing pasumeden suci mboten saged dipun panggi dening sinten-sinten. Kula ingkang tinanggenah tetugur wonten ing mriki mila nyuwun ngapunten. Benjang kewala menawi sampun wonten lodhanging penggalih Sang Adi Premban. Jawandika sinuwun ngawangga badhe kula larapaken sowan wonten kersanipun Sang Mahamuni. Lho, Anoman. Kowe kok wani guneman balekake? Aku ki sapa? Narpati ngawangga ora keteng cilik-cilikan aku ki ya ratu. Dasare aku dutaning Nalendra Agung Ngastina, Yai Prabu Jaka Pitana. Praptaku ing kene ora liya mung kepengin mundhut pepagem Makutha Rama Anoman. Jaja muntaplir kinetap netra kocak mundarandir hidupnya manggala cakra. Kah jagat mangesungkara muni mak jremong kok mak cekot nang kuping arep mundhut pepagem Makutha Rama anggepmu apa? Aku nganti diklu-iklu ana ngarepe Sang Adi Premban wae durung kasembadan. Durung kesamadan dayaning pepagem Makutha Rama. Lah kok dadi gembela Narpati ngawangga lho. Malang kedak pendirangan mripat ngarep apa? Ayo. Kowe saiki gelem bali apa ora?
Ora gelem bali aja takon dosamu. Sapa sing rawe-rawe tak rantas, sing malang-malang tak putung babu. Sugih kendel bondoane wi Anoman. Kowe mulat narpati ngawungga ora mung tiba berblarak. Nanging colok Sang Hyang Surya maju sabarem ora bakal tinggal gelanggang colong. Ora bakal tinggal gelanggang colong playu. Metu menyang dalan sing amba ing kene marganing patimu Anoman. Ah, lunga meneh.
Edian, candak rica-rica. Wah. Yang wis mlayu ya. Anoman, aja gembelo sirahmu. Sawangan pusakaku iki. Sawangan pusakaku iki. Yen nganti kowe ora kena apa-apa, sembah ider-ideran kowe Anoman. Narpati Basukarno, sawangan iki Narpati Basukarno. Mati aku. Dewa Betaraning jagat Hyang Agung Paduka paringa pangayoman. Paman Sengkuni, katiwasan Paman Sengkuni. Lajeng ginanipun menapa anggen kula suwita wonten negari Ngastina. Menapa ingkang saged kula jagaken malih Paman? Nggih. Mila ta mila Paduka nglepasaken senjata pamungkas ing atasipun namung Anoman Kewala Paduka sinuwun ngantos ngedalaken pusaka piningit. Alah nggih. Paman, taunana windanana. Kula mboten badhe wangsul menawi mboten miyangga kalian pusaka kula Paman. Nggih.
Wisnu Bonowalapati silih ungkih genti kalindih kula ingkang winandegan Narpati ngawangga Prabu Karna Basusena lumawan Sang Hanuman lan Kadang Bayu. Nanging datan monggo puliya Wisnu magut pupuh Narpati Karna Musti Senjata pangungkas Kyai Kunta lumarep kaya kilat sakedheping tingal wis sinaut dening Sang Mayangkara. Direka ndedel gayuh gegono kidul kembalian Narpati Karna Basusena kuwur bali wuring raos sineget ganggahe dalan nono kawusa ingkang mapan ning puncake Ngaldaka Candramanik nek lamun pujangganing jagat salira Brahmana Agung. Sidam sekaring bawana langgeng putrane si Bapa ngger anak wong Jentara bisa warna padha Basuki Raharja praptanira kulup aning pertapan kene ngger inggih pangestu paduka Kanjeng Rama Pemban niskala sowan kula manggih rahayu namung pangabektinipun ingkang putra ing Singgala-pura mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Pemban iya nggih tak tampa gawe bombonging rasa ora liwat mung pangestunipun bapa amayung ngono lekas kita dat kapundi ing jimat paripe mugi andayanana katentreman sumrambah kawula sak negari Singgala Rama anakku nggih wong bagus bisa warna saektinipun bapa rumangsa bombong dene jeneng para kaki ing ripalungguhan iku mituhu dawuh pawelingipun bapa nyatane ngriki sira sowan marang pertapan Candramanik piye nggir para kawulanira ing Singgala-pura sakpungkure si bapa ngasta songsong jejeg ing adil ing Singgala kaki aduh Rama Pemban estunipun kula sampun nindakaken sedaya dawuh piwucal paduka Kanjeng Rama inggih sasaget-saget sagadu ing lampah sakadaring manah kula inggih sampun kula tindakaken jernyatanipun para kawula sami ayem tentrem niring sambikala namung kemawon inggih boten saged wibawa kuncara kadinalika Kanjeng Rama Pemban ingkang ngastu wonten ing Singgala anakku nggir anakku wong Jentara ya ora dadi baya pangapa jer anggonira ngrumangsani kang mangkono mau ideping tekad jeneng sira isih kepengin gayuh ingkang luwih prasajan kewala kula nyuwun dawuh sabda paduka Kanjeng Rama Begawan mugi saged kinarya pamecut laksitaning lekas kula anggen kula maluya praja Rama ya nggir ya lakuning urip pamunging pamardi lan pamarsudi mau dadiya pangudi sepisan becik ing kelakuan saranane kudu hanggulang welas asih nancepake rasa sih katresnan lan kapindhone akeh kepinteran saranane kudu nlateni pisan pasinaon sarta ora isin tetakon katelune
pakuleng kagunan saranane kudu ngulinakake panggarap sarta nengkarake panggautan kanthi gemi surti nastiti ngati-ati sarta tumungkul pamikire kaping 5 ngudi singgih saranane kudu manggung ngudi kawruh pangreh praja sarta nuntuni tata tentrem tata patrape wong omah-omah tentrem jenjeming ati angka 6 buntasing sesurupan seranane kudu gegosokan panemu sarta anggelut marang surasaning basa banjur ingkang pekasan lan deping panggraita saranane kudu nggulatake cipta sasmita yaiku mawas rasaning patrap lan pangucap apa dene kedhep sasmita sarta nampakake rasane dhewe marang wong liya iku kulub sabta ingkang wis ingsun paringake marang jeneng para kaki kena kinarya gegaran aduh bapa ngaturaken manuwun tetrawangan raos ing manah kula pindha lumampahing panci ing wanci kung panglong pinapak ing obor 1000 namung kewala kadhi wonten kandheaning raos kula dene suwan kula ing rikalenggan mangke kadhi benten lan padatan krana pertapan menika semuni wingit menapa wonten wigatos ingkang badhe paduka paringaken dhateng ingkang putra bapa kula bener aturira bener tegese sira lantiping panggraita ngerti nggih saya kene waleh apa kaya wis purna darmanipun bapa ning alam padang iki wiwit kuncung nganti gelung nggonku laku dharma lumaku ana kabecikan srananing panggayo aku nganti nyabrang saka negara Ngalengka melu Sang Bathara Rama hiduping tekad muhung angestuti marang bebener nanging ger sumrupa kabeh kang ndak tindakake mbuh bener mbuh luput dina iki kaya wis wahyaning mangsa kala kumudu paripurna katandha pun bapa wis nampa tengara gaibing kang kawasa pun bapa nedya tinimbalan marak suwan ana ngersane kang wasa nggih aduh bapa yayah sinampar gelap tiasing Sang Nata Prabu Bisawarna dupi wis nampi pangandikanira Sang Rama Begawan Kuntawibisana kawusa ucap tambuh sukaning dalih hagendong tias wigna tumungkul hangaras padha caraca saningkang luh nganti kaya tangis dadal ribeting raos doketaning galih nganti sesak dadane nganti kaya mledak-mledak mangkono pegat-pegat wijiling pangandikan duh Rama plemban ing menapa paduka badhe negake dhateng ing putra pun Bisawarna sepinten banging kula anggen kula badhe ngembat praja Rama plemban kula ngrumaosi secupeting nalar tuna ing budi cingraing samukawis kula nderek paduka kula bapa putranipun bapa ngger sumrupa lakuning menungsa ana ing marcapada iku ora liya menyang endi parane kejaba munggayuh sampurning loya ngger rungokno pangandikanipun bapa ya wiwit jaman Ramayana mbiyen jaman Ramayana pun bapa mung tansah ngemuh marang wataking candala ingkang sinandhang dening Kanjeng Koko Prabu Dasamuka nganti delekake dening diri sing Sang Hyang Wisnu parandene ora mendho malah saya ndadra ora ana dalan kejaba pun bapa nyabrang nderekake Sang Marting Jagat anak unggir mongko sipating pendhita iku kudu samu barang bisa ngekani patraping manindak ancase sedya kudu amung mamrih pakule ora liya pakuleng sampurna loya ya gegayuhan pati ingkang sampurna
gandrung marang panembah lan sengsem olah kasampurnan. Dalane ana 3, 1 mawas diri, 2 srana srawung marang wong kang tekun pangidepe. Kaping 3 nyenyuwun marang Maha Agung. Nger rening nyatane wis ana dalan trontong ing padhang pun bapa bakal ngesti kamuksan. Aja mbok ribeti atiku mara lungguha Kang Prayoga. Aku tak guneman marang sira. Inggih Rama. Anakku Bisawarna. Yen to pangestimu kang kaya mangkono mbok rewangi nibake luhana ngarepe pun bapa yektine tumetes luhmu. Nandhake yen kowe bakal ngribeti lakune pun bapa. Nger yen kowe isih gondeli padha wae kowe kang nggon nepsu kang mancahi marang kepareng ingkang kawasa. Ingkang nggone bakal methik tandurane mula kang saka kuwi nger tak tundung tumuli kowe bali marang praja. Kleru panyawangku. Kowe adikku ingkang ndak tresnani Gunawan. Kowe isih mapan ana ing kene. Pun Kakang udune ora bisa sapatemon nanging merga aku mau nyawang cahya mandranyada lanang. Jebulane ora liya adikku kang ndak tresnani Gunawan. Apa kowe ngerti marang aku, Di? Inggih, Kakang Mas. Pangabekti kula mugi katur. Iya, tak tampa gawe bomboe rasaku. Apa kowe isih eling marang aku, Di? Inggih, Kakang Mas. Kula nyawang salira paduka ingkang kadhe mekaten. Saking paningal batos kula cetha menawi Kakang Mas Arya Kumbakarna dereng saged manjing tetunggilan kaliyan ingkang kawasa. Dasarmu apa dene kowe bisa nyawang aku mangkono? Awit nuwun sewu. Kakang Mas tasih lenggah wonten ing alam antara. Saka pangrasaku kuwi dudu alam antara. Nanging kuwi swarga tundha sanga tumrawipun Kakang, Dik. Kakang Mas, pangrosipun Kakang Mas ingkang mekaten kala wau dawah klintu. Kula nuwun sewu menawi dipun esti sarana mengeling cipta maya menungso tumitah wonten ing alam padhang menika namung tansah nengenaken dhateng Budi Darma. Inggih menika hambabaraken sih katresnan dhateng pepadhane. Dhateng pepadhaning titah kanthi sarana kautamen. Yen nganggo srana kautamen kurang utama apa nggonku dadi titah nalika ing negara Ngalengka biyen. Dinemune mbok arani yen to aku isih ana ing jagating penasaran. Kakang Mas, kinarya mitulungi kacintrakan kasangsayan menika mbetahaken pangorbanan. Inggih menika kanthi srana ngantepaken tekad lan paduka nyrantos sawetawis wedal. Ladalah. Dadian ngono cethane aku isih durung nyawiji lawan kang gawe urip. Apa aku durung bisa bali marang kamulyanku, Dik? Nun inggih, dereng Kakang Mas. Banjur dalane kepiye? Kula mboten badhe saged awit
tekating kasampurnan setunggaling titah menika dipun tanggel piyambak. Marginipun Kakang Mas sanes margi kula mekaten ugi kosok wangsulipun. Wah lah dalah. Ya yen ngono banjur aku kudu piye, Di? Gage. Srananono tulungono aku. Terwane kowe sing wis bisa nyecep kawruhe Sang Marting Jagat Bathara Rama Wijaya nggih. Anggen kula badhe ngukut jagat kula kanthi sarana kamuksan menika. Labet saking piwucalipun Sang Bathara Rama mila Kakang samangke wonten wanci ingkang prayogi rehning Sang Hyang Wisnu sampun sasana wonten ing bumi kula aturi nitik sinten menungsa ing marcapada ingkang dados sasana ning Sang Hyang Suman Dewaning kabagyan kula aturi tedhak mangetan sampun ngantos mingga ing margi kula aturi nyuwun pitedah dhateng titah ingkang dados sasana ning Sang Hyang Wisnu kula wau Kakang. Lah dalah terwaca apa sing dadi dawuhmu, Dik? Saestung Medine Begawan Kunto Wibisana ing cipta arsa ngipatake bebantan kang pungkasan. Harenggih kadhangira catur werna eling-eling pendhita ingkang wis umpuni agal miwalembat. Coba glowe nganggo onus kadhangira catur. Tata Gadesaya Indraksa Sara Maruta Pawana Margana. Oh, waduh. Kulon ngantos mawi perbawa panas kula. Ana saking salira paduka kulun wonten wigatos sing menapa kulun? Mboten kados padatan. Kaget raos kula nyuwun dawuh Bu Kulun. Kula nyuwun dawuh Bu Kulun wonten menapa? Kula pun aruamah ditokake saking salira paduka. Lajeng kula mangke saged mangan napa? Kadang-kadangku kabeh dina iki wis tumeka wahyaning mangsa kala kudu pisah kelawan panjenengan ingsun. Kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten? Lah kepiye kados pundi Kulun? Paduka kok badhe pisah kalih ruamah kula. Mangke mangan sinten Kulun? Aku kepengin bali mulih marang kamulanku jeneng sira
tunggal karo aku mula goleka kasampurnan dhewe. Waduh terus pundi nalika gesang samat sinamadan kalian para ruang menika jebul sareng paduka badhe kundur wonten ing tempat suci kula saprikanca lajeng dibucal-bucal ngaten kemawon ulun mboten purun ulun lah dalah kula mboten purun pisah ulun aja kaya mengkono aja kabeh winengku dening kudrating Kang Wasa kowe lumaku marang alas Duryapura golek manungsa ingkang sumorot cahyane pedinen supaya bisa nyampurnake kowe kabeh kadang-kadangku waduh kula nyuwun pamit ya hati-hati kadang-kadangku kabeh Iring-iring pendhita ingkang wis mumpuni panjing suruping pati mulyaning sangkan paran ngrajut Kang Mermono Jati saya ical saking Pandulu kumrasa ing antariksa dewa nyawarake kembang wangi mangka tandha pakurmatan muksane Sang Wibisana saya dalu raras kapyara sorot lintang kanggo
wadap titi sonya madya ratri lungrang kandaning pus kita karenggian putyandira sang dicorong brengeng diraswaraning madu pronto anungsung sarinding embang bocah pacang ireng angin Siruping sangwang arepku kumatos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sangwang Pertunggapati kang jembrul saking Brangwetan nadyan kelekar megarsa gunung-gunung marandene bisa merbawani jagat raya dewe tatasing kamantian dewasane nang wau kawusa ancik terus ngancik goro Sukra mangkara tumpah mendo tete kaloba sumawer cita anggara rekata Buddha Mahesares Patimintuna Eka Dwi Catur Panca Sacapto hasta asana dasa ing
Es goro-goro Kang Gareng. Heeh. Gara-gara truk goro-goro gong. Heeh, goro-goro reng. Goro-goro truk. Heeh, goro-goro reng. Heeh, gara-gara Kang mbok wis ah. Utawa ubah-ubahnge terus kok. Suara nang ngendi gong iki, Gong? Suan. Montene beji bathuk. Gene ngerti. Ah maca pamflet. Iya, acarane apa Gong acarane? Acarane Rasulan. Rasulan. Heeh. Gareng mbok ditekoni garenge ora plung-plungu kuwi. Acarane apa, Reng? Rasulan no. Rasulan. Iya. Nek ning ngisor ning lantai 1 apa? Merti desa, merti dusun, merti. Pokoke gayeng lah nek ning ngisor. Pokoke gayeng-gayengan. Iya. Mau wis inti sari inti-intine di aturke ning limbukan sore mau. Heeh. Saiki mung kari minangkani pamurutan sing durung dipinangani ning limbukan mau. Ayo no. Isih ana loro. Nek ora ditambahi. Iya. Oh, sampean ora ana tambahi kok. Ana mau wis ana. Apa wae truk, Truk? Memanikmu karo bajing loncat. Ah, iya nek gara-gara pembukaan ya sing apa cerit klasik-klasik. Heeh. Karo anu mau ki isian reng apa? Isana mijil ketoprak. Oh iya. Kuwi dineke ngendi, Kang? Ha kuwi didhisekke kuwi. Dhisik dhewe. Ha iya. Sik. Kang katuran nembang sapa, Gong? As. Buwatu. Wah nek nggon bab wis serak apa? Dalam. Napa nembe serak? Nggih, Mas. Aduh, Lembok. Nek dhuwur sok metu sok ora. Oh. Suarane. Napa sok dipulosoro kalih Pak Mariono to? Mboten nek niku kewajiban kok nggih, mboten dipulosoro. Nggih niki nembe sok saged metu sok saged metu. Oh, lha. Angel metu niku. Aku sak wayah-wayah iso. Nggih, ngapunten nek dhuwur dereng saged, Mas. Mboten mengke kula dukke. Kula pendhetke ondo nggih. Nggih. Gampil. Napa mengke Mak Mancik Bu Prastiwi niku mengke dhuwur. Kualat. Mboten pareng. Ketoke nek dibayangke ki wangun kae lho. Ora ngono kuwi Gong kuwalat kowe mengko ben. Wis ilang malate wis. Kaya ngono kuwi wis ilang malate. Ora karo wong tuwa kok. Aduh. Bu Watu, Halo. sampun siap? Napa? Napa? Loh, ada Nek mijil kadose dereng siap. Gantos nggih. Oh, nggih, kanten. Mangke mijile sanese nggih. Nggih. Sing ndek-ndek mawon. Sing ndak-ndak niku sing pripun senengane sing ndak-ndak jenengan niku, Bu? Nggih, nembe seneng sik ndek-ndek. Apa? Anu mawon. Ikhlase mawon. Kandhek mawon. Oh, nggih. Kandhek. Mangke nek nganu mboten metu mboten napa nggih. Mboten apa-apa, mboten metu kula mengke kula tokke ha to. Tegese ngetoke swara iki lho. Suarane. Ya nggih. Moga baik. Sampun. Iya, Ngapunten nggih, Wah, Mas Dalang. Juas.
Wis nek cendhek arum dhuwur jinjit. Saiki apa meneh, Gong? Ha mau wis ana mijil ketoprak. Mijil ketoprak sing nyanyi sapa, Gong? Kaki yo cah SD kok